Niki mlampah mawon. Wala sehat tenan niki cah. Sehat apane? Oh, niki mboten ngarit. Ngarit anggo. Oh, niki badhe teng pundi riyen? Kandang. Resik-resik. Nggih, Mbak Kong, monggo Mbak Kong. Dan di sini ternyata proses penggorengannya pun masih tradisional. Iki warungnya legendaris tenanan. Kecanduan nih ini. Berarti ngopi nang kene wis do duwe kartu tanda anggota kabeh nggih. Wis duwe KTA nggih. Oh. Nek ora biasane jakete jaket kulit. Niki pun jenengan absen anggota sedanten? Nggih. Lengkap. Nggih, pun cukup. Pun cukup nggih anggotane nggih. Oh, lah keistimewaane nek duwe kartu anggota warung iku piye, Mbah? Lah nggih, carane karepe dhewe niku ya, Pak. Oleh utang ngoten. Nggih, utang nggih kan. Mbah pirang puluh tahun iki ngantekan. Mulai, Pak. Enggak sempok kabeh, Pak, dhewe. Iki jenengan gak usah melitur wis alus dhewe nggih. Nggih. Ala opo kok ngedo. Mbah, Lah iya le. Ini ki kopi ya murah, sak gelas mau 3.000 rupiah. Prejengan iki bolo kopi 3.000 wis. Alah muklek napa Pak jenenge? Dingklek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa. Kembali berjumpa dengan channel Sahabat Al-Arif Blora. Nggih, Pak. Tentunya tak pernah bosan untuk belusukan desa. Nah, pemirsa, pada kesempatan pagi hari ini kita akan ajak pemirsa untuk menikmati suasana pagi di pedesaan. Ini kita berangkat berukut sekitar pukul 5:30 pagi. Dan tentunya di awal video ini kita ucapkan terima kasih kepada pemirsa setia yang selalu mengikuti petualangan kita. Kita doakan semoga kita semua diberikan kelancaran dan juga kesehatan. Nggih, monggo. Nggih, Pak. Ndherekaken. Dan bagi pemirsa yang mungkin baru tahu channel ini atau baru menonton video ini, kita ucapkan selamat bergabung. Tentunya jangan lupa di-subscribe ya, biar tidak ketinggalan dengan info-info terkini dari Sahabat Al-Arif Blora. Niki mlampah mawon. Wala sehat tenan niki cah. Sehat apane? Oh, niki mboten ngarit. Ngarit anggo. Oh, niki badhe teng pundi riyen? Kandang. Resik-resik. Nggih, Mbak Kong, monggo Mbak Kong. Ini pagi hari itu warga sudah mulai beraktivitas. Ini Mbah Kong tadi cerita nanti ngaretnya agak siangan. Nah bolo, jadi pagi hari ini sebelum kita belusuan, kita akan sambang dulu atau mampir dulu ke warung kopi legendaris. Kemarin itu banyak yang penasaran bagaimana suasana saat pagi hari buta. Nah ini ternyata kita berangkat pagi di warungnya Mbah Garimin. Ini juga sudah rame. Ini pada waktu menunjukkan sekitar pukul 5:30 pagi. Ini salah satu warung
mewah, mepet sawah. Kata Pak Amen. Ya apa digawa kok budal ke arek. Ini sayup-sayup kita dengar suara burung perkutut yang bernyanyi bersaut-sautan, suara ayam jantan yang berkokok, dan suara jangkrik yang sudah atau yang masih mengerik. Dan seperti inilah gambarannya suasana warung di pedesaan. Ini dari kawasan Gunung Jamprok, yaitu warung kopi Mbah Ngarimin. Warung yang mewah mepet sawah, terbuat dari gelam atau kulit jati, dindingnya itu gelam. Walah enjing pun rame ngeten niki nggih. Pagi hari sudah rame sekali. Konon katanya nek ngopi kuwi ibarate kayak ngombe obat nggih Pak De. Apa jenenge? Sirah mumet mari. Sirah mumet mari. Pelanggane niki mawon. Pikirin mumet ya mari. Oh, dadi cara kantore ning warung kopi iki sedina ping 3 ngoten nggih. 3 kali, Pak. Madang no pikir, Pak. Pikir peteng dadi Lombene peteng pikirane Pak. Dadi padang. Direra. Berarti orang ngopi sedina ngono ngelu nggih. Mumet. Mumet nggih Mbah Kung. Iki warunge Mbah Ngarimin iki. Mbok kene kok wis do kecanduan ning kene. Berarti ngopi ning kene wis do duwe kartu tanda anggota kabeh nggih. Wis duwe KTA nggih. Oh. Nek ora duwe KTA berarti ora oleh ngopi rene iki, Cah. Akhir betul kopi mriki didarani sakit. Oh. Warunge kelamben iki. Lho iya, kelamben tumben. Iki ampe di sore padha. Biasane ae jakete jaket kulit. Niki pun jenengan absen anggota sedanten. Nggih. Lengkap. Nggih, mbok cukup. Pun cukup nggih anggotane nggih. Sing teng mriki lho, Pak, mangkene do dugi sing liyane. Oh, lah keistimewaane nek duwe kartu anggota warung iku piye, Mbah? Lah nggih, carane karepe dhewe niku ya, Pak. Oleh utang ngoten. Nggih, utang nggih kantuk, mboten nggih kantuk. Oh, nek ora ndek KTA gak oleh utang ah. Ora oleh, Pak. Ora oleh. Tabel niku Pak warunge. Oh, lah iki lak kudu ngurus kartu tanda anggota, Cak. Kok sithik Pak rintisane. Ngrintis sithik-sithik ngoten nggih. Nggih. Lah iku kanggo sinten? Kangge jenengan. Lho, kok ya roh ae lho selerane lho. Nggih. Lah jenengan kemeno mari jeng dugi mriki kok. Lah nggih, kok jarene gorengane kok inu ngono. Nggih, Mbah, kayak dinglek mriku, Mbah. Nggih. Mbon mateng gorengane. Oh, iki dingleke wis mbuh pirang puluh taun iki ngantekan. Mulai, Pak. Enggak aja sempok kabeh Pak dinglike. Iki jenengan gak usah melitur wis alus dhewe nggih. Nggih. Ala bokonge do mbal mas. Lah iya le. Ini ki kopi ya murah, sak gelas mau 3.000 rupiah. Prejengan iki bolo kopi 3.000 wis. Alah muklek napa Pak jenenge? Dingklek. Ya piye Bang? Ora ana kemajuan piye ta? Iya segini. Timbar ini klasik ya. Lah nggih kopi klasik. Ada ana Bedane kaya tempene pun mateng. lho ya. Pun mateng. Iku Pak. Tak nunggu gorengane gedang kan. Warunge ngeten Pak tapi anake dene api-api Pak. Lah iya le wong cara kopi 3.000. Nggih. Gedang gorengan 500. 500.
Cara modal 5.000 oleh kopi sak gelas karo Gedang kali. gorengan loro wis wareg nggih. Nggih. Iki gorengan kok sak glugu-glugu ini Nggih sak glugu saestu mboten bodoni kula niki. Oh, 500-an. Nggih tempene napa le. Lho, iki dodolan apa sedekah jenengan? Niki nggih dep-dep wae, Pak. Oh, weweh karo anggota nggih. Oh. Orang sugih bener. Berarti karo jenengan ibaratnya tulung weweh ngoten nggih, Mbah nggih. Iki warung sedekah, Pak. Mulane mboten Wes tentunya tuntas ya. Oh, lah nggih. Lah piye gorengan gede-gedene sak glugu nang 500-an nek jaman saiki, Dik. Kita anggotanya pun dugi malih, Pak. cak undang jagungnya Pak. Jagung Pak Sum. Dan di sini ternyata proses penggorengannya pun masih tradisional, tidak menggunakan kompor gas, tapi dengan pawon dan juga bahan bakarnya itu kayu jati. Ini bang aku kok. Nggih kompor nggih kayu. Kabeh disiapi, Pak. Nek cara regae iso dobel bareng-bareng. Oh, lho Mbah sik ah. Lah Dik, kene jenengan nyebute kawasan Gunung Jamrok mben ana gununge apa? Nggih, lha kidul niku napa? Oh, tanjakan niku. Nggih, tanjakan. Jaman biyen nyebut. Sing nggoni namine Jamrok. Oh, Nggih, rene niku tiyang sepuh-sepuh riyen. berarti Mbah Jamrok. Nggih. Tapi saiki wis gak ono, Nggih, pun delik ya, Pak. pun meninggal. Nggih. Iki kopi kothok ini iki bolo. Dadi bubuke ku ngracik dhewe. Sak gelas ini ki mung 3.000 rupiah. Lah iki bensin mundak, kopi ora mundak iku. Dereng. Lah jenengan bathi apa rugi cara? Nggih. Duka. Ora ana rugine nggih lah ya iki bensin mundak kopi kok. Ajek ora mundak 3.000. Nggih. Mare kopi ku saiki jare kopi campurane banget akeh. Nah, Oh, campurane apa Mbah kok medeni wong? Kopi asli yo ora diundak. bangsa lembut. Wah. Walah. Kopi Berarti bakul kopi lah ini kan duwe gembolan cara. Bulane wak gede-gede, Pak. Oh. Anggotane bangsa lembut. Lah iya no gembolane barang ya. Pak, bulane mata-mata lho, Pak. Semar mesem apa semar mendem? Nggih niku meseme niku sing diwe. Bakule sumeh mesam-mesem ae. Sama eksem mergo duwe
Sepi. Pokoknya asine kuncine wong tani kok. Minggu ini larang-larang. Nek wong tani ana panenan, cara perekonomian lah iku iso berjalan. Bakul-bakul ya payu, pasar ya rame. Lah hitungane cara solar karo bensin ora mudah wae diesel entekno banyu lho, Pak. Joget-getan. Oh. Lagi kayak tanduran niku napa sing kali-kali. Tapi ya tetep diesel padha ae ora ono sing. Oh, solar ta mudah, bensinnya mudah, walah. Jadi Sing modal tipis nggih sedok awan-awan ya, Pak. oh. Itu demi kolera muda ya. Saya ngebarat separuh ora dadi badan bacek. Nah ini bologi kita jagong dengan Mbah Garimin. Berarti jenengan sudah puluhan tahun nggih Mbah? Warung kopi ini. Lampung nggih. Oh, dulu awal jual kopi sak cingkir ngeten pinten? Mbon 1.500 Pak. Oh, zaman riyen 1.500. 1.500. 1.500 sih sing kopi top. Kayak kapal api. Dari sini ki 1.000, Pak. Oh, sing kopi bubuk biasa 1.000. Nggih. Zaman tahun pinten riyen nggih. Terus sakniki 2026 iki regane ajek 3.000. 3.000. Mongko dolar munda, Nggih. bensin munda. Nggih. Dolar enggak. Lah nggih, Mbah. Lah ngeten iki nun sewu, jenengan sedina ngedoli pirang cingkir ngene iki, Mbah? Malah ya. Wis gampangane ya 20 ana. Gampangane Iya, ora tenan. ada joteng lho Iya, Pak. tenan. Awan, Oh, bengi, 20 luwih nggih. nggih. Wong Ketana. oh, ketan nggih. Wong iki mawon wis ketok mata wong 10 ibarate. urung awane. Urung awane. Urung sore nene. Sore neneh bengi neh. Tambah can nom-nom niku. Berarti 100 cingkir niki ana, Mbah? Malah ora ono Pak. Kurang sih. Kurang luwih nggih. Nek tambah wong nom mongko njaba nggih. Oh, nek khusus anggota kene ibarate Dereng nganten. 50 cingkir ana nggih. Ya nek. Mlebu metune nggih niku. Anggota tetap ah nggih. Padane ki tetap-tetap sing teng warung. Oh, nek tetap ngene iki cara ora duwe dhuwit bon oleh. Ditinggal dhisik. Oh. Gampangane Ya kadang kalane. wong tani kurang go dhuwit ya urung. Oh, mare wis anggota nggih. Tapi nek ana wong liya ora dikenal, njaluk kopi gak bayar. Ya carane nggih kanten mriku, kula nggih menengahe ngoten. Yang jogo ya mesti bayar. Nek tiyang jaba mbayar nggih. Ya karo ngelingno Mbah, nek ana wong jaba ibarate nembung-nembung nyelah dhuwit apa nyelah-nyelah motor. Nek ora kenal ya ora usah disilahi. Nah iya, engko tembunge nyelah motor, montore digawa ora dibalekno. Ya nggih, rata-rata milih sing apik Pak ngoten. Lah nggih, engko nang gek-gek mara rene nggo jaket tok, Ya. pesen kopi, jakete ditinggal, Nah. nyelah motor. Nggih. Sing gawat nggih niku ya, Pak. Lah nggih. Iki lepane jenengan kok terpercaya jakete kok tinggal. Lah ngoten niku wae, Mbah. Nang orang kadang kok opone lah helme ditinggal mbah piye no. Kelangan helm setunggal kampane kartu kaya. Lah nggih, wis pokoke kudu hati-hati lan waspada. Nggih. Aku saiki sogoku tak gone lokasi terus Pak. Lah nggih, sogoke pokoke digawa. Bismillah. Ngene tak bar kantil terus saya kok motor. Aku wis srek sing nisaki. Lah nggih, soalnya kadang kan nek sawahe rada adoh. Iya. Sogoke kudu digawa aja dimbarno kendol-kendol. Kuburan nang aku ning ulon yo aduh. Lah Ora nggih. ketok. Gak ketok. Gak ketok. Gak ketok. Mari nek. Ini sambil ngopi kita sampaikan pesan-pesan Kamtibmas. Nah, ini Mbah Garimin iki. Oh. Ini jenengan swidak wis ana ya Mbah umure. Mbon enten. Mbon enten Pak. Tapi saya ketok 6 bari ngene kok. Mari butuhe mboten patos nasar. Nyantai butuhe. Nyantai butuhe nggih.
Beda karo tukang, Pak. Tukang mikirnya tenanan kok. Garisane cilik mari. Oh, ngoten. Mangane para tuang-tuang cepet tuwa. Nggih, tuwa mikir iki lho garisan. Malah nyek tukang. Oh. Nek pegaweane nek awane bae ngombeni wedang turu, Pak. Mane padha gedhek aku do apa kalau turune niku. Walah. Aku lho panjenengane dikeneki iki tukang. Oh, alah. Padha mikir garisan iki. Malah tuh. Potrote cilik nek anu gedhi, Pak, potrote. Iki Pak tukang ya dikeneki ya lho karo Mbah Garimin. Nek Mbah Garimin ngono bareng ngedoli kopi nek awan turu nggih. Turu diteri dhuwit. Nggih. Tukang mikir terus. Mangane tukang cepet tuwa ngoten nggih, Mbah. Nggih. Mikire pokoke iku mau garisan. Ya wis ngene iki bolo nek guyon-guyon ning warung ya ngene iki. Guyon maton nggih, Mbah, nggih nggo hiburan. Tapi ya ora ana lara ati, ora ana bungkel ning kene nggih. Nek lara ati anu genuk. Oh, ngoten nggih, Mbah. Pokoke wis guyon. Kena jak pelecehan ning jero. Ning jero genuk ae nggih, ora usah sapa warung. Aku ning kene iki ora mau. Lho, iki mau kliwatan, Pak De. Lho, ngono Dik, gara-gara ngrasani tukang. Malah kopine kliwatan. Lah kula wau nggih ngantos suwi jare kemana urung tak kena kopi. Lah iya, iku malah gara-gara ngendho tukang. Gara-gara nyes tukang. Nek sepate entek kok urung Oh, alah ngatek lali oleh ngedoli. Oh, Mbah Garimin yuk. Niki ape bakal iso 20 ya, Mbak ya. Warung niki. Nggih. Nggih, kurang piro ngono kae deh. Walah. Kita warungnya yang ngene tapi bakalane omahe kok. Latare ombo nggih. Pikirane nyandak ati. Ini kulo enten nasional ngene niku. One omahe warungnya anu. Jangan ditegori di belakang Pak. Iki warungnya legendaris tenanan. Lho kok cepete mbok mang budal ngarit lho ya. Lho. Setengah jam ngono kok wis oleh akeh mbalek. Susah mufret niku. Mobil tangan ya. Oh nek teng mriki mboten wonten angkutan umum nggih, Mbah. Oh. Angkutane nggih kol tepak ngeten iki. Oh. Dari Bogorjo ke pasar Jepon. Ya dah. Oh, anggotane kol tepak nggih. Setiap hari balik ping pinten ngeten iki? Kadang-kadang kalau bangunan sudah Oh. bangunan satu kan. Khusus bakul-bakul ngeten iki ya nggih. Pulang pergi. Walah nggo pitik, nggo napa mawon ngoten niku? Pulang pergi Pak. Jagung, pitik, beras. Pokoknya saknene nggih. Duwe nggih. Hati-hati lho nggih. Iki pejuang nafkah. Bakul pitik, bakul beras, bakul jagung, numpake kol tepak saka Bogorjo ning nggone Pasar Jepon. Nggih sehat-sehat selalu, Bu. Laris-laris, berkah barokah.
Nah bolo, kembali kita sepil-sepil. Iki sasine wis arep sasi besar. Iki persiapan sing arep lamaran, arep nikahan. Nah ini sudah kita redikan. Ini satu set pesanan seserahan pernikahan dan juga mahar uang. Nah ini untuk teman kita yang rumahnya di wilayah Desa Blungun, Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora. Tentunya kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah, bahagia dunia dan akhirat. Nah bolo, ini jadi kemarin itu pesannya borongan, semuanya dibelanjakan di sini dan ditata dihias di sini. Jadi ready, tinggal ambil atau bisa juga dikirim. Regane piro? Nah, nek kepengen borongan bolo, iku regane iku menyesuaikan anggaran karo budget sing pesen. Kok misal aku mau ndek dhuwit 3 juta, Mbak, gawekno sak paket, yo iso. Kok aku ndek dhuwit 3,5 juta, Mbak, yo iso. Kok ndek dhuwit 4 juta, Mbak, yo iso. Nah, engko isiane bagi lamaran isiane kuwi engko milih dhewe. Kita membelanjakan ukuran sandalnya berapa, ukuran tasnya berapa, ukuran sepatunya berapa, alat mandinya apa, kosmetiknya apa, gitu bolo. Nah ini juga ada macam aneka buket. Pokoknya ada di toko Al Arif Blora yang lokasinya berada di depan lapangan Krida Lokan Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Wake banget iki bolo, monggo mampir.